Lintang kemukos ing pungkasane wengi, mugi dados pratandha bagus yen esok bakal tumeka nggawa cahya pangarep-arep sing sumunar ing sakjroning ati. Sanadyan wengi peteng angin hangger rasa nanging lintang kuwi ngandharake yen saben aboting wiwitan mesti ana pungkasan sing luwih endah. Mesti ana pungkasan sing luwih endah, sing luwih endah.